Ora kuwi, kowe manut aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik apa? Sirik. Oh. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan nek iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 ya, Pak. Ya sengko, sesuk tak wenehi. Iya. Lek buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Rasa mencolot. Ora mencolot ya. Jincit wae aku. Jan sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenan. Kembang wae weton Mbak, tak tembangane kowe jondelo. Aku cocok. Kita bahagia ki wiyaga sampeyan nek kowe jondel. Ojo ya, aja gogrok. Apane sing gogrok? Wis janda Iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Monggo. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men. Ngono. Parian. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sangarmu saka Kula. Kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrung. Ungkrung ki apa, no? Ungkrung ki enthung. Uler. Enthung uler kae dipangan. Iya. Waduh, kae kuwi sing marai corona mewabah iki. Iya.
Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wes, leren ana le mangan iwak anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjol dadi ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Lah ngono kuwi dadine apik. Ayo sing linggo, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Tuku kuali, Ngwadah uyah. ngwadah uyah. Mugi ing Boyolali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya kuwi Maksudipun produksi susunipun makanan ngeten. minuman khas. Heeh, kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Maksudnya Mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung Heeh, terus kupinge. Tak ndodok wae. wah, ameng bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono kuwi. Lah krungu e. Wiyaga kuwi cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Kuwi dengkulmu mlocot kuwi ora. Yo wis. Mugi warga Penggung Heeh. tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing desa Penggung. Amin. Jajare ya. Mangan jagung. Mangan jagung. Dicampur susu. Campur susu. Ya, nenek. Warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas-cerdas ya. Wis ngarang kok. Ayo. Terus Mlaku turut lurung. mlaku turut nglurung, Nyampar watu. nyampak matane. Yo. Terus Mugi warga Penggung tansah rahayu. mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus ogat-ogat bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya urung ana aspal barang. Nah iya. Terus Kena pipiku. Mugi warga Penggung saya bersatu. luar biasa. Erisa sing urung ayo padake bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut. Mboten tenan, Pak. Mboten. Ya, terus Iki apa ning ndi? Penggung. Anuku melentung. Kene linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun? Disun nyamuk. Disun karo nyamuk dadine melentung. Oh, ayo, terus Pikirane. pikirane sapa ngawur Kae mau mbahe guyu. Terus Mugi warga Penggung tansah sayuk rukun ambangun. nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Oh. Lengaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta
inu mane banyu bane ya inu mangga dek jaman gendenan yo kena dhewe ya ora apa-apa.